Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para habaib, para alim, para ulama, para kiai yang sangat kita hormati dan kita banggakan, Gus Rofiq selaku apa sing momong Majelis Riyadul Jannah yang kita hormati, kita banggakan seluruh yang hadir. Ini Pak Wali Kota, pundi Wali Kota? Oh, bener kantor. Oh, Pak Wali Kota, Pak Santoso, Pak Sekda, Pak Priyo Suhartono. Kok cilik Sekda. Ketua dan anggota DPRD lengkap nih. Forkompimda Blitar, Kepala OPD, Camat dan seluruh lurah. Rapal lah. Polres dan mboten napa-napa sing penting sampean teko ndongakno. Wong didongakno kadang ra teko ya ora apa-apa sing penting dongane teko. Jadi kita ini punya tradisi peringatan yang paling banyak. Mungkin di dunia yang paling banyak itu kita. Wah, apa aja diperingati? Dari peringatan tempat sampai peringatan orang dan peristiwa. Paling banyak. Jadi setiap tahun itu nggak tahu ini berapa jumlah peringatan. Dari peringatan lahir, ulang tahun, peringatan mati. Itu nggak ada habisnya loh, khol itu. Wes bendino khol, pitik payu, tumpeng payu. Nggak ada habisnya. Mulutan itu, nggak ada habisnya. Isra Mi'raj diperingati, mulutan diperingati, hijrah diperingati, hari jadi diperingati. Pokoknya Indonesia ini paling pinter peringatan. Makanya gampang inget, tur gampang dielingno Indonesia nih. Soalnya banyak sekali peringatan. Terkait agama mudah sekali diperingatkan. Ojo melok-melok, ya nurut. Ojo melok-melok Hizbut Tahrir, ya nurut. Ojo melok-melok Ikhwanul Muslimin, ya nurut. Umpamanya bendino peringatan. Makanya ndak gampang lali. Nah, malam hari ini peringatan khusus adalah hari jadi Kota Blitar yang ke 117. Oh, dhisik Blitar timbang NU. Satu abad lebih. Nah, memperingati itu memang tradisi Islam. Jadi peringatan itu sebenarnya tradisi ini wong Islam. Aja salah ya. Bahkan Islam itu bukan cuman peristiwanya diceritakan. Bahkan tempatnya diabadikan. Kita ini punya tradisi bahkan ajaran agama mengabadikan tempat bersejarah. Bahkan dihukumi wajib. Itu Islam. Yang setiap hari kita menghadap wajib. Tidak boleh nengok kemana-mana. Namanya fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Itu memang tengok sampai ono sing ngukur. Belok penceng dikit itu sekali dari ini gak sah. Saking pentingnya mengarahkan kita ke titik di mana ada satu tempat namanya Masjidil Haram. Nah, di situ ada apa? Ada Ka'bah. Ka'bah itu titik pertama yang disiapkan oleh Allah. Wudi alinnas. Jadi Mekah itu ada titik pertama sejarah penyembahan manusia kepada Allah di muka bumi. Itu tidak boleh dilupakan orang. Bahkan disebut inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudal lil Alamin. Itu tidak boleh dilupakan. Ya titik itulah manusia menyembah Allah. Tapi pernah hilang, dilupakan. Karena tempat itu pernah hancur, pernah tempat gempa atau apa. Kalau kita lihat Mekah itu kan betapa lempengan-lempengan batu itu, lapisan-lapisannya kan. Bekas tumbukan tektonik yang luar biasa. Sampai tanamannya digulung habis. Sampai namanya Madain Soleh. Itu terlihat bahwa ada rumah masa lalu yang kebalik. Jadi umpake iki ning dhuwur. Madain Soleh itu tempatnya umatnya Nabi Soleh dihajar sama pangeran itu di situ. Nah, itu makanya pernah hancur, hilang. Sampai manusia ini kehilangan petunjuk. Kehilangan petunjuk, kehilangan arah, kepaten obor carane gitu. Karena kepaten obor akhirnya manusia kehilangan arah sampai ono sing ngaku dadi pangeran, ono sing apa. Nah, begitu juga akhirnya Allah mengutus seorang nabi, kamu cari. Kamu cari tempat itu, bawa anak, bawa istri, nyari, namanya Nabi Ibrahim, nyari tempat itu. Nah, akhirnya ketemu, udah runtuh berantakan, ditata ulang. Nah, semenjak itu kemudian manusia punya guidance, punya petunjuk. Ketika Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimu sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Bahkan tempat berdoanya Nabi Ibrahim itu diabadikan oleh Allah. Telapak kakinya itu nggak boleh dihilangkan. Disebut makom Ibrahim itu Islam. Dan itu diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran. Kemudian Nabi Ismail masih kecil, ya bermain-main sekitaran tempat itu. Untuk orang tidak lupa, itu diabadikan tempat itu namanya Hijir Ismail. Siti Hajar yang berlari ke sana ke sini tanpa ada arah, di mana ada air, kepasrahan kepada Allah dan kegelisahan karena anak yang menangis. Tempat itu begitu bersejarah karena kepercayaan seorang istri terhadap suaminya yang tidak memberikan jaminan sosial, tapi meletakkan, menitipkan anak di tempat yang ghairi dzi zar'in. Peristiwa itu luar biasa serem dalam pandangan manusia. Tapi kepasrahan dan kepatutan seorang istri di situ ada. Loh, tempat itu diabadikan namanya Sofa Marwah. Tapi karena Nabi Ibrahim sudah pernah menitipkan anaknya kepada Allah, maka ketika diminta sama Allah, ya dikasihkan, potong, potong. Nah, wong dititipno kok dikandoli ya tidak boleh. Nah, tempat itu akhirnya ditandai namanya Jamarot Ula Wusta Aqabah. Bahkan tempat penyembelihannya itu masih ada di situ. Kok sekarang kasih tanda pentol gitu di atas. Nah, itu komplit itu. Karena apa? Agar orang di masa depan nggak pernah lupa bahwa sejarah dunia hari ini tidak bisa lepaskan dari peran Nabi Ibrahim. Jadi sejarah dunia yang bergerak hari ini tidak bisa dilepaskan dari sejarah Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim ini diabadikan sejarahnya agar orang tahu bahwa semua berawal dari titik yang sama. Karena apa? Kemudian anak keturunan Ibrahim inilah yang kemudian menggerakkan dunia. Yang satu namanya Ishak, bertempat di Masjidil Aqsa, punya anak namanya Yakub atau Israel. Nah, Israel inilah yang menggerakkan dunia hari ini. Yang bergerak ke Eropa dengan Injil, dengan Taurat, dengan Zabur. Itu dari garis ini. Makanya sampean jangan heran kalau dunia sekarang ini Yahudi yang berkuasa. Sampean selalu mau Yahudi, ya memang Yahudi sekarang. Punya handphone, punya apa, sejarah dunia di Timur Tengah, Yahudi semua yang masih megang. Sistem keuangan, sistem finansial, sistem antariksa, sistem apa, ya masih Yahudi dan Nasrani. Karena dia yang bergerak ke Eropa. Dia megang Taurat, megang Zabur. Zabur itu kitab yang kitabnya ahli logam dunia. Kitabnya Nabi Daud. Nabi Daud itu ahli logam dunia. Makanya ketika dunia basicnya logam, teknologi berbasis logam, semua dikuasai oleh orang Yahudi. Yahudi. Kalau kita berbasis anyaman, ya enggak apa-apa. Jadi makanya, jadi jangan lah. Nah, itu oleh Allah tetap disebut. Makanya basisnya Nabi Ibrahim yang bergerak ke Palestina, Palestina tetap disebut alladzi barokna haulahu. Tetap barokah. Loh, jangan dikira lah itu yang sekarang jadi sinagog, jadi pala, semua di sana geraknya ke sana. Itu Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim itu dikenal di sana sebagai Abraham. Istrinya Sarah. Nah, kalau yang di Makkah dikenal sebagai Ibrahim. Itu. Yang akhirnya menggerakkan seluruh dunia ke Indonesia, termasuk kita ini dapat barokahnya Masjidil Haram. Nah, dia punya istri kalau di dalam tradisi Islam, Ibrahim itu punya istri Saroh. Saroh, Sarah. Cuman ada tokoh satu lagi di dunia ini yang kira-kira juga nggak jauh-jauh dari Ibrahim. Disebut Brahma. Jadi ada tokoh dunia itu Brahma. Di India dikenal dengan nama Brahma. Apakah kemudian ini tokoh yang sama? Wallahu a'lam. Tapi istrinya mirip. Kalau disebut Ibrahim istrinya Sarah, kalau disebut Abraham istrinya Sarah, kalau disebut Brahma istrinya Saraswati. Loh, ini jangan-jangan wonge podo. Bahkan pertemuan tokoh-tokoh ini pernah jadi masalah di Indonesia. Ketika Indonesia, ajaran yang dianut sebelum Islam datang adalah ajaran Brahma. Hindu, ajaran Brahma. Ketika Islam datang, para wali juga menghadapi persoalan yang cukup serius. Karena di sini tempat ibadahnya candi. Nah, Islam punya tempat ibadah di sana, pusatnya adalah Ka'bah. Di sini candi terbuat dari batu, di sana juga batu. Sangat beresiko kalau orang Jawa pergi haji, karena sama-sama batu. Jangan-jangan lu kok batu di sini nggak boleh, sampai di Mekah kok batu juga. Jadi masalah. Muter kiri sama-sama kiri. Di sini muter kiri kain selempang warnanya kuning, begitu di Ka'bah muter kiri kain selempang warnanya putih. Selesai beribadah, yang sini digundul sampai di Mekah takalul sama rambutnya urusannya. Di sini pakai air suci dari gunung sini, di sana pakai zam-zam, di India pakai Gangga. Selesai beribadah suci sama-sama menyembelih binatang, yang di sini gadri, yang di sana korban. Lu itu pernah terjadi, makanya para wali melarang orang Islam awal pergi haji. Gak usah pergi haji, cukup sholat Jumat di masjid kiaimu masing-masing 41 kali, jangan putus. Lah waktu itu masjid di Jawa pertama kali ada di daerah Merapi, tempatnya Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir atau Syekh Jumadil Kubro. Makanya orang Jawa kalau pergi haji dulu ke Gunung Merapi, karena di situ ada masjid, sholat Jumat 41 kali tidak putus, dapat pahalanya ibadah haji. Daripada pergi haji ke sana langsung konslet. Ini sisi sosiologi antropologi yang dilakukan oleh para wali. Makanya, nah ini ketemu. Nah akhirnya sekarang orang enak. Semua berasal dari titik yang sama. Orang Islam juga nggak boleh lupa. Makanya kita ini punya Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad menggunakan titik pijak sejarahnya Nabi Ibrahim. Maka kita tidak boleh melupakan kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Nggak boleh melupakan kama barokta ala sayyidina Ibrahim. Loh, itu Islam. Tidak pernah melupakan jasa dan sejarah para pendahulu. Loh, makanya kita ini kadang, kita ini selalu opo. Nah, ketika kita memahami ini, maka hidup itu jadi enak, jadi rileks gitu. Bahwa setelah dari sana Islam ini bergerak menjadi rahmatan lil alamin, bergerak jadi rahmatan lil alamin. Rahmat bagi seluruh sekalian alam. Untuk apa? Mengenalkan manusia kepada Allah. Nah, ketika bergerak ke Indonesia, Islam itu ketika bergerak ke sini, di sini sudah ada manusianya. Jadi ketika peradaban Islam datang ke Nusantara, Nusantara sudah ada manusianya, bukan tempat kosong. Makanya kita punya corak dan sejarah yang ya seperti hari ini, kita bisa menikmati hari ini corak dan wujud kita sebagai orang Indonesia. Seperti juga orang Afrika merasakan corak Islam seperti coraknya orang Afrika. Begitu juga orang Cina, orang Eropa, semua merasakan coraknya masing-masing. Karena Islam ini agama terakhir yang datang ke penjuru dunia ketika penjuru dunia ini sudah ada manusianya. Begitu juga kita di sini, makanya corak Islam di sini gaya sini. Dipaksa pakai gaya awal sana ya nggak bisa. Itulah makanya kemudian Islam pun ada namanya ahli sunnah wal jamaah. Jadi jamaahnya ini beda. Jadi sunnah itu gak akan ketemu dengan manusia yang berbeda-beda. Makanya kita punya corak ya, corak Indonesia. Zaman Nabi kurban ya pakai unta. Wong memang di Arab sana. Sahabat masih di Arab masih bisa kurban pakai unta. Nah begitu sampai sini, di sini nggak ada unta. Alam Indonesia adanya sapi, maka kurbannya sapi. Maksakan kurban pakai unta, ya ditangkap polisi. Karena nyuri untanya kebun binatang. Loh itu rahmatan lil alamin di situ bergerak kemana-mana. Sholawatan ya kalau di sana zaman Nabi ya assalamualaikum ya Rasulullah, setiap hari ketemu. Assalamualaikum ya Rasulullah, salam, salam, itu enak. Yang jauh kayak kita, ya selawatan mengungkapkan rasa rindu. Orang zaman Nabi aja yang jauh-jauh datang ke tempat Nabi, assalamualaikum ya Rasulullah, salam. Ada apa? Dari kampung ya Rasul, kangen. Nggak mau kangen apain? Ya kangen sama engkau ya Rasul. Selama kerinduan saya kepada engkau tidak ketemu itu saya bikin puisi cinta. Kalau engkau berkenan akan saya sampaikan ungkapan rinduku padamu ini ya Rasul. Ya udah nggak apa-apa, gantian ya, kalian kan dua orang. Ya udah aku dulu ya Mas ya. Ya satu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Zainal Anbiya'i. Assalamualaikum. Yang satu gantian aku. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nur. Ya udah, makasih. Aku punya burda ini ambilan, ini kasih sama Rasul ini. Saking senengnya dia lari keliling kampung. Ye. Jadi kalau selawatan apa Riyadul Jannah ada yang gini-gini bawa bendera, ya dulu juga ada. Tapi sahabat yang dari jauh. Nah kan ini terus beda-beda. Akhirnya kemudian lama-lama kita juga di sini sama. Menyampaikan kerinduan dengan syair-syairin. Rindu, assalamualaikum, dengan gaya dangdut, dengan gaya Jawa. Ya terserah sampean. Mau duror, mau tiba, ya, dinamikanya luar biasa di sini. Luar biasa. Marhaban ya nurul ain. Ada yang begitu. Ada yang wassalamun mustamirun. Kulakene atajaddad. Ana sing ngono. Ana sing model isyari tanaqal atawa azla, ada yang gitu. Ada yang model ibu-ibu ya Rasulullah salamun alaik. Ada. Ya ini pasti akan mengalami dinamika yang berbeda-beda. Kalau para habaib yang memang basicnya adalah Yaman ya gaya duror. Nah, sampean ya gaya dangdut ya nggak apa-apa pakai terbang. Nanti kalau terbang capek pakai organ ini itu nggak apa-apa, dia pakai drum. Boleh-boleh aja kata siapa, nggak boleh. Kalau sudah menggunakan alat musik artinya semua musik boleh. Ya tinggal sampean jangan sampai ludo gitu aja. Ya iya kan, nah, karena sahabat itu yang datang berikutnya ya juga pakai musik. Datang ke Rasulullah bawa kendang, bawa duf. Ya rame tangtung-tangtung di hadapan Rasulullah. Sahabat Ali masuk, sahabat Umar masuk marah. Sahabat Utsman nggak apa-apa, sahabat Umar ngamuk. Kenapa ini tangtung-tangtung berbagai kuping, pusing. Dibanting itu kendangnya. Semenjak itulah maka ada yang mengatakan solawatan pakai terbang, tidak boleh pakai kendang karena Sayyidina Umar banting kan kendang. Loh, tapi kan Ahli Sunnah wal Jamaah kan semua sahabat bisa menjadi landasan hukum. Yang banting kendang kan Sayyidina Umar. Tapi di situ sahabat Ali, sahabat Utsman kan nggak apa-apa. Makanya terbangan itu boleh. Nah, Sayyidina Umar dicari kenapa sih kok banting kendang? Ternyata Sayyidina Umar banting kendang karena nggak suka musik itu aja, orangnya galak. Baca Quran aja sekampung lari kalau Sayyidina Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini Sayyidina Umar lari, kalau Sayyidina Utsman lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Apa pakai Allah? Tadi kok enggak? Berarti sampean enggak cocok dengan yang galak-galak gitu. Makanya FPI enggak laku di sini karena enggak suka dengan yang galak-galak. Lah kita kan namanya lembut-lembut. Coba tadi kalau sampean itu keras orangnya, Bismillahirrahmanirrahim, Allah pasti gitu. Buktinya diem aja ya Allah. Begitu Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini bukti. Pak Sekda ini bukti bahwa orang sini nggak suka yang keras-keras. Makanya kalau yang keras-keras bawa proposal nggak usah di ACC. Lah ini kan bukti aja sebenarnya. Saya kan ngecek lapangan gitu kan. Coba kalau orang Blitar itu gayanya kalau Bismillahirrahmanirrahim, Allah pasti gitu. Lah kan Sayyidina Umar memang keras, makanya kalau yang keras-keras. Tapi Sayyidina Umar sekeras apapun seumur hidupnya belum pernah membentak istrinya sekalipun. Kita ini kan sering gayanya kayak Sayyidina Umar, tapi terhadap istri ngomel. Nah, itu makanya selatan orang jauh. Lah itulah Islam rahmat. Makanya nggak usah ribut ini selawat tadi. Ada yang mengatakan apa itu musyrik, apa itu bid'ah. Ya orang rindu. Ya ada yang joget-joget segala, wong kangen kok. Kita ketemu pacar Jawa aja yes, itu kan biasa. Lah ini kan diekspresi. Nggak usah. Anta samsun, anta badarun, anta nurun fauqan. Wah itu bid'ah. Mosok mengumpamakan Rasul seperti matahari. Lah ya gitu aja kok bid'ah, Kang. Wong kamu terhadap pacarmu ada mengatakan wajahmu seperti purnama, kekasihku. Padahal jerawatan tok. Ini biasa, kalimat rindu itu begitu. Nggak usah komplain. Kalau semua rindu dengan kalimat cinta kamu anggap itu musyrik, waduh dunia ini kacau. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Coba. Musyrik itu kalau kok ketemu Tuhan, kutanya tentang dirimu. Pedok malaikatnya semaput. Itu kalimat cinta. Jadi nggak usah kemudian kita ikut-ikutan sama orang yang kocluk-kocluk itu. Nggak usah. Rhoma Irama musyrik duluan. Ku tahu rumus dunia, semua pasti berpisah. Wah, kamu musyrik Rhoma Irama. Kamu tahu rumus dunia ya? Kamu setingkat di bawah Allah. Ayo ribut nggak ada habisnya. Di pintu surga nanti kita bertemu. Kalimat cinta. Emang kamu tahu pintunya surga? Jadi kalimat cinta nggak usah kamu bahas pakai hukum fikih. Ingin ku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu. Jadi masalah itu kamu bahas. Lendasmu sakmono gede ini aku kembali ke rahim ibu. Loh, makanya kalimat-kalimat cinta itu indah. Enggak, bahkan dalam kitab Qisasul Anbiya itu menomprit jatuh cinta. Iya, merayu kekasihnya di samping singgasana Nabi Sulaiman. Dia lupa kalau Nabi Sulaiman itu ngerti bahasa burung. Diemprit. Apa Mas emprit? I love you, pret. Kata emprit perempuan itu. Nah, emprit laki-laki emosi. Emprit kekasihku, jangan bilang pret. Pret, katanya. Marah itu akhirnya emprit itu kipas. Kekasihku emprit. Kamu jangan bilang begitu, aku tersinggung. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan ini. Akan aku hancurkan dan kurebut mahkota Sulaiman, kupersembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Oh itu emprit ngomong gitu. Nabi Sulaiman yang dengar ketawa ngekek-kekek-kekek. Walah, prit lambemu. Ya, empritnya juga jawabnya enak. Ya Sulaiman, jangan begitulah. Malu aku. Tapi kamu harus tahu ya Sulaiman, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Katanya lah. Ya kalimat cinta, makanya ungkapan-ungkapan di sini ya begitu itu. Nah, itu namanya ahli sunnah wal jamaah. Ruang berbeda pasti menghasilkan sikap berbeda. Sampai pernah lihat di rumahnya orang Mekah itu ada tempelan gambar Ka'bah? Pasti nggak pernah lihat karena Ka'bahnya di depan mata. Nggak ada orang Mekah nempelkan gambar Ka'bah di depan rumahnya itu kecuali jualan. Loh ya kan, karena Ka'bahnya depan mata, tinggal lihat gini ada Ka'bah. Lah kita yang jauh mau lihat Ka'bah aja bayar 45 juta. Maka nempelkan gambar Ka'bah. Aku besok ke situ, katanya kan gitu. Kalau sudah sampai situ, bikin Ka'bah palsu dulu. Latihan di alun-alun Blitar. Labbaik Allahumma hajjan. Malaikatnya, iki Ka'bah opo? Oh, untung nggak dilempari sama burung ababil. Nah, inilah Indonesia itu indah. Jadi orang nggak usah ribet. Persoalan makan tiga jari ya jari ribut. Padahal Rasulullah di sana yang dimakan kurma, yang di sini lodho. Ngelodho nganggo tiga jari, ya kuret karet itu juga bisa. Makanya bahkan pakaian kita sekalipun dulu jubahan semua para kiai, para wali. Begitu dipakai di sini nggak bisa untuk nanam padi. Akhirnya baju syar'i ini dipotong, potongan syar'i namanya sarun. Orang Jawa nggak punya huruf ain, punyanya monggo potongo, maka sarun jadi sarung, saruan jadi sarungan. Nah, makanya kita enak, fleksibel, kalau pengen panjang ya diplotrokno. Pengen cingkrang dilinting rodok dhuwur. Aurat baina surra war rukbah, antara pusar dan lutut, sempurna kalau takbir. Karena di atas pusar pasti ono lintingan sarung, Allahu Akbar pasti nyantol. Makanya takbir kiai ora Allah. Enggak kan, Allah Akbar pasti nyantol. Lho itu tadi. Lu enak. Kita ini. Ini pendiri-pendiri bangsa yang bawa Islam itu enak, rileks aja, nggak kayak sekarang. Kau aku apa-apa tidak boleh. Oh, itu sholat. Ini zaman Rasulullah, muridnya Rasulullah, kalau dipanah kakinya, ya nggak kerasa. Wong murid Rasulullah. Lah muridnya Gus Rofiq digrayangi sikile, ya diangkat. Makanya kiai-kiai nggak milih yang grayangi sikil, enggak. Makanya biasa aja kalau sholat. Nggak milih yang Allah, malah matane wong kene ya iki nyetop apa ya ngono. Makanya kiai-kiai ini rileks, nyantai di sini karena benar-benar memandang bahwa Islam itu rahmat untuk alam seluruhnya. Kita Indonesia, sholat paling rileks itu Indonesia kok. Sekarang ribet. Loh, orang Indonesia itu kan kerja di sawah. Kalau sholat duhur dipanggil 11.30, belum sampai rumah, isek tandur. Makanya kiai dulu kalau manggil sholat mundur. Sholat duhur 1:30, biasa. Sholat asar 4:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti nggak datang kiainya. Robbana, ya Robbana. Sampai muter bolak-balik rung ono sing teko. Ono loro wudu krepyek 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 dinteni, begitu rampung ndak masuk masjid, ngerokok. Kiainya capek nunggu ya tombo ati, wis pegel ya nambah niatine dhewe. Arep ngamuk-ngamuk sapa? Begitu udah nggak kuat nahan marah, ya udah gayanya kiai diurugi anjang-anjang loh. Betapa luar biasanya. Tidak pernah terus merusak apa yang sudah ada. Karena bangsa ini sebelum Islam datang udah maju. Disuruh ngomong yang bagus, bahasa sini sudah bagus omongannya. Wong Jawa ya omongannya paling apik. Ada struktur standar, ada halus, ada kasar. Turu standar. Naik dikit bagus, tilem, sare, nendro, medun, micak, ada. Loh, mangan standar. Munggah, dahar, nedo, medun, badok. Lah, kita sudah komplit. Mati biasa. Munggah, sedo, meninggal. Kapundhut, marak sowan ngarsanipun Allah. Allah mengisor modyar bongko. Sudah komplit. Itulah Indonesia. Diajak berbicara ekonomi, Indonesia sudah maju. Rojo Mojopahit itu loh, nek mangan piringnya diguwak. Karena apa? Logam kita ini sudah ahli logam semua. Cina teko waktu itu bawa perlengkapan kok keramik. Ora payu ning ngene, guwak kalen mulane akhirnya ditemukan di sungai-sungai keramik Cina didol ning Jawa. Ya ora payu, wong kene alatnya logam. Buktinya apa? Alat musik kita itu terbaik dunia. Alat musik dari Arab terbang, terbuat dari kayu dan kulit. Kayu karek ngetok, kulit karek belet, templekno paku, beres. Alat musiknya wong Cina sitar, kayu, tali. Kayu karek ngetok, tali karek nemplekno. Gitar Eropa kayu apa tali. Alat musiknya wong Jawa gamelan, terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Jadi senjata kita sudah logam, makanya piringnya macam buak ngono tok. Diceritani swarga, ngono wong Jawa ya ora patek tertarik kalau cerita surga seperti saumume niki nggih. Banyune mili, Blitar banyu tok. Banjir. Diceritani swarga buah-buahannya banyak. Di sini buah-buahan banyak. Teng Arab lu paling ya kurma, terus delima. Ning kene ya Allah, ket mulai kesemek sampai ciplukan, sampai duwet iki lho lengkap, sampai duren, sawo lho, apa lengkap. Paling komplit diwedeni jin. Wong kene ya ora wedi, wong kene luwih akeh demite. Lah, wong kene ra. Ah, awas jin. Lah, jin wedi, ora wedi. Wong ning kene luwih komplit. Ngono wewe gombel, gundul pringis. Ayo coba suster ngesot. Kolor ijo. Kene iki komplit. Apa sing ora eneng? Diceritani swarga wedoke ayu-ayu entuk bojo akeh. Wong Blitar lah bojo akeh mblenger. Siji ae mumetno ndas. Jadi cerita-cerita itu makanya nggak ada karena sudah berimbang apa yang ada di Indonesia. Apa? Mulane sampean goleki referensi cerita. Ceritanya mek sekti tok ngono ae, wali-wali iki sekti udah. Loh, karena sing didepi itu Brahmana. Brahmana itu punya cakti namanya. Wali punya karomah. Cakti dan karomah ini berimbang. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi makanya Indonesia ini komplit. Diceritani lakum dinukum waliyadin, kene pun bineka tunggal ika. Makanya terus saat ini ono sing titik-titik anti kafir kafir diguyu bare. Ngono tok. Endi ono sing payu sampeyan delok. Mari bikin negara Islam. Mana payu nih gini. Nek iki negara Islam arep mbok tekno, kudune wali biyen ya wis gawe. Wong buktine ora gawe dul-dul. Ini bendera Rasulullah, bendera tauhid. Eleh, gede bendera tauhid. Nek iku bendera tauhid, para kiai mbiyen ya wis gawe. Buktine ya ora. Dinggo nek pas nutupi wong mati tok. Rampung kok. Lho, kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah, ya gak, kamu aku tahlilan ya la ilaha illallah. Selesai, enteng mriki niku nek ngrampungne perkara. Kamu kalau anti ini anti tauhid, jare sapa? Wong iku gendera lho, Kang. Aku genderane PKI ya moh palu arit. Tapi aku nek lunga ning sawah ya nganggo arit. Lunga nukang ya nganggo palu. Ngene ber kik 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 meneng guyu. Lah sida. Akhirnya Hizbut Tahrir dibubarno pemerintah. Ah, anti pemilu, apa itu perang Badar. Koyo iya. Eleh, pemilu kok perang Badar apa? Wong iku terusane pilkades. Ya apa akhirnya pemilu ra sida meneh. Oh, lha kita ini kan kuwi ono. Awas sesuk kiamat. Nah, lha ngene kok kiamat apa bakas itu, Kang, Kang. Urip seenake ngene kok bakas kiamat ae. Tapi nanti tanggal 15 Ramadan, hari Jumat, awas asteroid nabrak bumi. Ono sing wedi tenan akhirnya dodol kebun, dodol apa, kekno panitia hari kiamat. Begitu hari Setu kok urung sida jarene. Wis lucu. Indonesia ini dadi guyon. Wong-wong ketok sing serius dadi guyon tok. Awas, ini Mekah sudah menghijau, tanda kiamat. Nah iya, wong wayahe udan kan. Saiki wayahe kering ya wis ilang maneh, gak ijo maneh ngene. Nah, kiai-kiai takoni, "Sampean kok mboten bahas kiamat to, Kiai?" "Lah, wong kiamat lho kok bahas ngopo?" "Lah napa?" "Lah, wong kiamat iki lho bareng-bareng kok mbok bahas. Kaya kiamat giliran padaman listrik enak mbok bahas." Wis karo guyon Indonesia ini. Makanya sampeyan aja gumun, aja tegang-tegang dadi wong Indonesia niku. Ana muludan teko selawatan. Nek sing rawuh kok Habib Syekh kainmu putih kabeh, ngono tok ae nek teko. Nek Riyadul Jannah sing teko kaine putih. Oh, ngono. Nek mafia solawat sing teko nganggo klambi ireng. Segala yang ada dalam hidupmu jos ngono ya. Lah, ngene gak wong Indonesia apa tumon ngono ya enak. Engko bar selawatan sesuk kok Slank teko, ya teko nganggo klambi slengker. Ngono ya biasa kok. Lah, Indonesia biasa. Engko begitu bar slengker kok teko Iwan Fals nganggo klambi OI. Ngono. Lah nggih badan. Lha takon iki lho, Gus. Iki teko iku ora mek selawatan tok, ana Slank ya teko. Ana Via Valen ngarep dhewe. Mana ke Indonesia. Dadi jenengan aja gelo men kok ana sing lho iki pengurus Riyadul Jannah kok ana ning video klip Rena KDI. Apa kayak lagu ini? Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa adanya, bunga akan mekar. Lah, apal itu? Kandhani kok. Iki dipikir apal solawatan tok. Nggih mboten, dangdutan yo apal. Lah, niku Indonesia, aja kok dikira terus iki selawatan tok sing apa. Indonesia iku indah, niki pas selawatan golek ganjaran. Sesuk pas ngene-ngene, oh, ganjarannya golek pas selawatan. Ya, nah, biasa. Lah nggih lah. Pas ana gamel apa ana gamelanan tang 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 ding ding tang tang ding ding tang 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 ngono ya ora. Dadi nek Indonesia jadi aja keloro-loro Indonesia. Nah, inilah yang buat mati. Urip. Tak kira dipateni karo tukang sound-e. Tak terima. Lha nggih. Lho, mic niki ya kadang ya Gus Rofik sing nyekel. Iki kadang ya Rena KDI bareng ya sotik bareng mic sound-e niku. Indonesia iki komplit. Ora kok ya ana sound solawat ngono ya ora. Tergantung sing nanggap sapa, mek ngono tok. Lah, itu Indonesia, makanya Indonesia ini rileks. Sistem beragama yang luar biasa. Lho, ana wong mati lho isih iso kumpul iku lek gak wong Indonesia apa ya tumon. Wong mati ngelumpukno, ana dodol plembungan, ana dodol napa. Balon iki lho, iki gak wong Indonesia apa ya tumon jarene. Jangan begitu. Ngono mati malah ngrepotno wong urip. Lho, aja lali sampean urip ya ngrepotno mbah bapakmu mbiyen. Lahir sesar ya repot bapakmu utang nganggo operasi barang. Ra iso tuku motor, wong tuamu ya utang. Apa kredit ngono. Gentenan begitu wong tuamu mati kuwi sing utang. Ngono tok ya gentenan. Nah, itu makanya isu-isu besar dunia kan di sini. Kan dijebol nganggo piye? Sana belajar bahwa Indonesia kalau mau menyelesaikan, rapikan seluruh ustadznya. Dengan gagasan-gagasan yang sama, seluruh ustadz menggunakan bahasa yang sama. Mlebu rene ora petuk ustadz, petuke kiai. Belajar tentang kiai iki menungso yang membawa Islam. Dua tak begitu belajar kebo, ono kebo Kiai Slamet, apa ora sudek. Begitu sinau keris, ono keris Kiai ple. Lah, iki ajane kiai iki apa to? Makanya saat ini kan diganti semuanya akan diganti ustadz ngono, ya ruwet ngono. Wong kapan nanti sembayang ngono nanti. Lho kan yang pura kok ya sembahyang, ning gereja sembahyang. Wah, ruwet kabeh. Wong perusahaan motor lho ning Indonesia stres. Lho kok iso lho wong ana RX King kok jenenge Honda, iki nek ra Indonesia ora eneng. Hondamu apa, Kang? RX King. Ngono ya biasa. Nggih ana iki lho. Al Jannah niki sampean dolen lak diarani Aqua. Kandhani kok. Lho ngono. Kan ana kiai, ya ana kiai, ana Habib ngono. Lah saiki ana wong Jawa nek ngundang Kiai Habib ya ngono. Ora kok Habib ngono ya gak, Kiai Habib ngono lho. Ana Gus Habib ya ana, Gus Kiai ngono ya. Wah, Indonesia ini nyeneng. Lah inilah liatnya Indonesia. Kenapa? Karena sebelum kedatangan agama, bangsa ini sudah punya semuanya, punya segalanya. Bangsa ini sudah punya segalanya, makanya yo apa sing teko rene? Iki kepethuk barang enak, kepethuk barang apik. Semuanya. Islam ya pethuk wong Jawa ya wis apik, wis pinter. Makanya begitu pethuk Islam apik, wong Jawa ngerti, oh iki apik. Dakwane wali cuma 50 tahun beres. Wong ngerti Islam iku barang apik. Ono sing dipayokno kaya apa ora patek payu, ya jare barang elek. Ya ngoten lho. Islam iki sampean delok ya. Ora nganggo gelut, ora nganggo apa. Tiba-tiba di tahun 1400 sampai 1450 iku wis separuh lebih. Lho kok iso? Ya soalnya Islam iku apik, wong Jawa ngerti barang apik. Mulane ora nganggo perang, ora nganggo apa. Lho ngono kok Jawa kok elek-elek ya rene aja. Kula niku paling gawedhek nek ono sing alo-alo Jawa. Apa? Ono meneh sakniki niku ono sing NU anti Arab ngono jare sapa? Wong NU lho dirabi wong Arab iki paling seneng. Wong Arab sing ra gelem rabi wong Jawa. Wong Jawa. Lho iku sing anti Arab sapa kuwi? Lho aja sembrono kok lek omong iki genah. Kiai iki nek entuk bojo rada Arab bangir sithik ngene senenge irunge tok gak apa-apa. Ya berarti wong Jawa iku senenge karo Arab ya ora umum kok. Sampai ra ndek dhuwit-dhuwit utang-utangno pengen budal ning Arab kok piye. Dadakane ini anti Arab ya jare sapa? Ya kowe iku sing anti Jawa kon rabi karo wong Jawa emoh. Endi bener ngono. Rungokno ngene iki apa kiai kadung ngomel ya ngene iki. Lha nggih, kula nek ana Arab gelem rabi tak rabi ngene. Nggih. Nggih mboten. Lha jare sapa kok ana logika diwalik-walik lho saiki. Lha ngono percaya kabeh. Islam Nusantara anti Arab lho durung ngerti. Islam Nusantara ini padha wong arep jak rabi ayo ngono kae. Ndisi iya. Kok tiba. Lha nggih ngono lho Gus. Dadi aja diwolak-walik ini Indonesia ini. Karena di Jawa ngerti, Islam itu barang apik pol. Nah wong Jawa iku wong apik, dadi hanya wong apik sing ngerti barang apik. Mangkane dakwah ning Jawa iku ora angel. Wis jarno ngene wong Jawa. Wis ngerti. Jak ngomong bangunan, wong Jawa wis duwe. Zaman semono tahun 800 iki lho wis gawe candi sakmono gedene. Borobudur. Makanya ojo heran begitu Islam ya royokan bangun masjid. Dan hari ini masjid terbanyak di dunia ada di Indonesia. Lu sembrono. Lu tepuk sing banter, gak usah sungkan-sungkan. Ndek. Wong Jawa iku lho, duwe kitab wis paling top jenengane Negara Kertagama, kitab ilmu tata negara. Duwe kitab budaya jenenge Sutasoma. Sampai dihafalno. Begitu ngerti Quran iki apik era umum, dihafalno karo wong Jawa. Wong Indonesia senenge ngapalno Quran, ngerti kalimat iki meneng tok lho enak dirungokno. Masih ora ngerti karepe iki lho enak. Qiraah Allah, ora ngerti ku apa, ora ngerti. Lho akhire wong Jawa ngerti nek Quran iku apik. Dihafalno karo wong sak Indonesia. Hari ini apa yang terjadi? Jumlah penghafal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Ayo. Saya ngerti wong Jawa Qurane apik. Wong Jawa iki tukang topo. Nggih, ngono petilasane sapa mesti diparani. Wong Jawa kok ketunggon teken ae senenge wis ora umum. Lah nggih, ketunggon watu bekase sujud senenge ora umum. Sampai petilasane apa digoleki makom kono petilasan pawarane, terus tirakat ning kono golek sinyal. Nggih ta? Begitu dikandani ning Mekah ono tilase Nabi. Parani itu ujo tenan. Sinyalnya paling gede. Iku wong kene langsung ngerti sinyal terbaik. Parani rono sampai antri pengen rono kabeh. Duh, antrian pergi ke Mekah terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia kok. Jadi coba anggap iku ngono, ngerti wong Jawa iki roh sinyal. Dadi nek arep kirim-kirim kok ora duwe sinyal, golek wifi gratisan.co.id. Mulane begitu arep kirim sinyal kok ora duwe, golek sinyal terbaik dunia. Nek Mekah budal rono. Duh, ngono iku aja mbok delok lho. Jawa piye ditanduri apa? Ayo kon maca Quran paling akeh Indonesia. Wong salat sak donya paling akeh wong Indonesia. Wong solawatan paling akeh sak donya wong Indonesia. Soalnya ngerti mahabbah dateng Kanjeng Nabi niku di atas segalanya. Lu ngono wong Jawa bolono gak seneng Kanjeng Nabi. Ngawur ae. Sampai satu-satunya orang di dunia yang berani menyebutkan diri sebagai pengikut Rasulullah mutlak iku ana ning Indonesia. Kabeh pengen roh. Satu-satunya negara wong sak donya sing wani menyebut diri seperti sebutan Rasulullah wong Indonesia tok. Rasulullah hanya mengatakan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua ra'iyah adalah para pemimpin yang harus saling hidup bertanggung jawab. Beda apa ae saling bertanggung jawab, beda agama, beda suku, beda bangsa. Iku jare Kanjeng Nabi, wong nek uripe kaya ngono jenenge ra'iyah. Satu-satunya wong donya sing wani menyebut diri dengan konsep ra'iyah hanya Muslim Indonesia yang disebut menjadi rakyat. Ya, muni ya. Dan penyambung lidah rakyat ada dari Blitar, namanya Presiden Soekarno. Kowe pengen roh? Penyambung lidah rakyat iku wong Blitar jenenge Bung Karno. Lah, ra'iyah atau rakyat itu adalah kalimat Rasulullah untuk mempertemukan orang yang berbeda suku, bangsa, dan agama. Satu-satunya negara muslim dunia yang menyebut penduduknya dengan ra'iyah sebagaimana perintah Rasulullah hanya Muslim Indonesia. Lah, iki ra. Endi ana negara paling sunnah nek ra Indonesia? Ya ngono iku wong Indonesia iki. Makane ra'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah. Masyarakat itu bahasa Arab, Kang. Nek beda paham wasyawirhum fil amri musyawarah iku ya basa Arab. Sebab sing nata biyen para wali, mula daerah ra'iyah jenenge wilayah. Wilayah itulah yang sekarang berubah menjadi Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka penerus para wali selalu mengatakan NKRI harga hati. Nek ra turunane para wali ya NKRI harga pas, NKRI dari ya wis ngono kuwi. Sing teko anyar-anyar kemlinthi menyek ora umum. Nggih, mesti kan. Makanya pemimpin Indonesia itu Majelis Permusyawaratan Rakyat. Majelis iku teko ndi? Tafassahu fil majalis fafsahu yafsakhillah, iku bahasa Quran. Makanya negara kita menggunakan Pancasila yang di situ ada kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sing rumusno wong di wong Blitar dul. Jadi rupamu aja kemenye, aja kemlinthi. Ngono. Lu Bung Karno mampu meletakkan sendi-sendi bagaimana hidup berbeda-beda tapi harus saling tanggung jawab. Itu wong Blitar. Mulane wong Blitar kok tiba-tiba terus berhaluan sing rada beda. Itu mesti ora Blitar asli, mesti sempalan. Loh, berani wong Indonesia. Pemimpin tertingginya Majelis Permusyawaratan Rakyat ini bahasa Arab, Kang. Sing ngekeki hukum hakim itu bahasa Arab. Coba ayo ndi? Roh ya. Lah, makanya jangan tanya. Kenapa ketika Islam datang tidak merusak apapun di Indonesia? Karena menggunakan konsep ro'iyah, tidak menggunakan konsep muslim kafir. Yang ke Eropa pakai muslim kafir, yang ke Cina pakai itu semua. Yang ke sini berbeda-beda, tapi hidup saling bertanggung jawab. Hasilnya apa? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa dan suku agama bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho, hasilnya apa sih? Islam ditinggal Kanjeng Nabi teng Eropa yo macet, ditinggal Kanjeng Nabi teng Cina yo macet, sing teng Afrika macet, sing teng Eropa macet, Rusia macet. Tapi yang ke Indonesia tumbuh subur, berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Lah, tepuk sing banter, gak sungkan-sungkan. Ah, sampean. Lho, iki lho bangsane dhewe. Di hari jadi kota ini mengingatkan kita bahwa kenapa tidak ada benturan peradaban? Kenapa tidak ada clash of civilization? Kenapa nggak ada? Landing-landing aja. Dari Mojopahit, sirno ilang kertaning bumi, tukul Demak. Ya kan, begitu Demak bangkrut di pesisir, karena Portugis menguasai Malaka 1515, geser ke pesisir kidul. Seko Nyai Lanjar geser nang Nyi Roro Kidul, biasa aja, enak, ora ono sing ribut, kok ribut. Enggak, lah ini Indonesia. Makanya landingnya enak. Londo teko suwe jajah, sing ono sing dijajah, ono sing ora, dijajah sing ora. Begitu Jepang dateng, Londo disaduk bareng-bareng lunga, berdiri Indonesia. Terus kemudian harus meramu kayak gini. Begitu tahun 48 Indonesia dapat ujian internasional. Sebab nopo? Hitler jatuh tahun 48. Bung Karno mengambil sikap opo melu Amerika, opo melu Soviet. Oh, gak, kita ndak ikut sana, ikut sini, kita di tengah. Artinya apa? Bangsa ini harus bangkit dengan caranya. Apakah bangsa ini akan menduplikat model Eropa? Enggak, tulis novel panjang Salah Asuhan. Apakah Indonesia akan menduplikat model Arab? Oh, enggak. Di bawah lindungan Ka'bah. Apakah menduplikat Belanda? Tenggelamnya kapal Van der Wijck. Apakah murni Indonesia? Siti Nurbaya. Siti Nurbaya hebat. Ora kok kaya wong saiki begitu salah dengan bangsanya karena gagal pemilu. Kalah dalam pemilu, gayane ora gelem melu Indonesia. Tapi nggak mau mikir cara Indonesia, langsung duplikat carane Mesir. Yang terjadi adalah memfotokopi gaya Mesir Ikhwanul Muslimin, padahal Ikhwanul Muslimin dibikin oleh Hasan al-Banna untuk menyelesaikan masalah Mesir dan itu gagal di Mesir. Akhirnya Mursi digantung karo wong Mesir karena merusak peradaban Mesir. Malah ono sing nyontoh apa Hizbut Tahrir. Itu dibikin oleh Taqiyuddin An-Nabhani untuk menyelesaikan problem Filistin. Di sana gagal, produk gagal apa ini. Ngeri ruwet ae lho. Anak-anakku sekalian, ojo melok koclok mulai pada ruwet. Gitu loh. Kita selesaikan semua dengan cara Indonesia. Karena apa? Indonesia itu punya caranya sendiri. Gak koyok ngono. Wong biyen paling enak, paling pinter menyelesaikan masalah. Wong Jawa misalnya diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun, wong Jawa gak paham. Sebab wong Jawa iku nek mati biyen reinkarnasi. Karena mbah dhewe ya wis ben gampang ya, ndak usah ribet. Biar orang Jawa itu paham nek mati iki ora urip meneh tapi bablas besok dihisab di hari kiamat. Kayak tembang ae, soalnya wong Jawa senengane nembang. Hobi kan wong Jawa itu nembang. Hobi nyanyi. Hobi nyanyi. Makanya kalau ngajar sesuatu ya tiga nembang. Wong Jawa weruh semut, semut ireng anak-anak kebo kang nembang. Lungguh ro lintang ini. Yen ning tawang ana lintang, cahayu nembang. Weruh mentok tok, mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Sampai bojo minggat iki lho wong Jawa duwe nyanyian. Ndang bali yo Sri Nembang. Loh, akhirnya di Jawa ditemukan tembang sing sak donya gak ana wong duwe, jenenge tembang silit. Saking senenge nembang ya, demok silit, gudikan ayo kan, endang jebol ayo bol, boleh pitik. Lho kan ngeten ngaten niku nggih. Lho tak bare Jawa. Lho mangkane sekarang ini pelajaran apapun lebih mudah. Solawat ini lah dilagokno, ya sapa sing hafal? Muhammad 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 ya ora hafal. Anta Syamsun anta Badrun anta Nurun ya ora hafal. Makane apa-apa dilagokno. Lan kula seneng saiki ana lagu khas supporter iku ana. Supporter bal-balan dadane Alfiah. Iya ana. Dilukokno kok enak. Ola Muhammadun wabnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Ye musolliyan. Ana model Habib Syekh barang. Ye ngono. Salliyan ala nabiyil Mustafa wa alil Mustafa milena syarafa. Ana ngoten lho sakniki sampean delok iki Liga Santri. Wa asta'inullah bi alfiya qasidun nahwi biha maghwiya tuqarribul aqsa bi lafdin mujazi wa tabsutul batla bi wadin mujazi. Ana ngono ta. Enak dirungokno, hafal kabeh sampai via Valene hafal lho. Rena KDI lho ono lagune. Makanya kehidupan kita ini enak biyen kayak tembang karo nyanyi. Jadi sadurunge selawatan laris kaya ngene iki tembang-tembang. Wong Jawa iku biyen nek mulang ngaji ya nganggo tembang. Jadi kenapa selawatan bisa diterima sampai mulai nganggo didor nganggo napa? Karena cen itu basicnya wong Jawa iku biyen para wali ngulang nembang. Dadi sadurunge Gus, sadurunge panjenengan terbangan ngene iki. Wong Jawa biyen iki panjenengan senengane nyanyi. Nabi. Biasa. Tembangnya jenengke maca pat iku ket biyen. Uripmu maca barang papat. Barang papat iki apa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya, manggon jero raga. Kuwi iku ulangan-ulangan kitab Ihya. Biyen. Manggon jero raga sebelah tengen iki iblis loro, sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandori. Kuwi jenenge Qorin kali Hafadzah. Wong Jawa ora paham jenenge sedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek dulur tengen ya Rahmanu ya Rahim. Nek nganggo dulur kiwa sunamata kaji ajiku jaran go goyang. Ben rasa nek dulur tengen la haula. Nek dulur kiwa ya sunamata kaji ajiku Bandung Bondo. Masa. Nek pengen sugih dulur tengen ya Fatahu ya Razak. Wis sugih, nah nek kiwa wa pitik cemani munggah gunung ka. Awi udah. Wis sugih. Lah mula kiai kali dukun niku kadang padha. Padha hebate, padha padange. Nek tirakate kuat kiai yo mandi, dukun sing gak tau adus yo mandi. Mula wong Blitar biyen sing kondang Mbah Suro, mandi-mandi. Mau bawuk, ini mandi-mandi. Lah ngene kandhani kalau iki tirakate yo kuat. Oke. Lah, nggih. Ki wonten padha. Mulane sampean terserah milih kiai apa dukun. Golek pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun sing gak tau adus yo ketemu. Ketemu padha padange, ning padange siji sing siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang nganggo baterai, nganggo lampu sentolop ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Ketemu ning lampune isih utuh blarake entek kok obong iku bedane nar karo nur. Ini dah iku diulang karo nyanyi ngono karo nembang. Tembange menungso kang kawitan Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati sambut mitoni. Nembang. Nek wis bar ngono tembange mijil, mijil iku tembang lahir. Nggih, lahir niku nek lanang akeh koyo wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu ya 1,5 ngono to. Lho niku tembang kehidupan. Nek wis bar mijil tembange kinan cili-cili sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji. Ra gelem ngaji saduk. Wayang ngaji kok layangan kethok layangane. Wayang ngaji kok ngegim banting handphone. Lho nggih, nek bar ngono tukokno maneh wong jenenge anak. Pokoke nek wayang ngaji aja sembrono kinanti. Kula niku zaman ngaji mbiyen ya Allah. Anake wong layangan kula ngaji, anake wong golek iwak kula ngaji. Ra ngaji dijewer kuping kula niku karo bapak kula. Sampai kula niku nek kelingan niki kok misale kok produk Cina wis copot biyen-biyen. Lho nggih, saking galake bapak kula. Sampai kula gek cilik niku aku salah kok milih bapak iki apa. Mau galake apa. Tapi begitu gede ya Allah gak ono pabrik coba bapakku iki. Aku cilik ra diulang ngaji dadi apa? Wong kula niki wonge pantesan. Jugi lawang rosa kula niku ra diulang ngaji. Ngedang truk pasir 1000 niki ya kendel. Tapi diulang ngaji, ulang ngaji. Ki nanti anak-anak kecil leboke pendidikan. Jangan sembrono. Soalnya ki nanti ora suwe engko kesusul tembang si sinom, dadi cah nom, dadi anak muda pun ono tembange. Tembang sinom cah nom wis mulai ndablek ulangane angel. Apa meneh nek bar sinom asmara? Dono wis ketaman asmara, wis jatuh cinta, taek kucing rasa coklat diulang tambah ra kenek, tambah wangel kandhanane, ono ning I love you putu mah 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 ngono ruwet sampean. Lha iku asmara ndono jatuh cinta. Nek wis bar jatuh cinta tembang kehidupane apa? Gambo jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga, rabi. Nek wis bar rabi tembange dandang gula. Nek entuk dandang ya pahit, entuk gula legi. Entuk bojo bagus ganteng di dhuwit kaya Gus Rofiq ya gula. Lah nek bojo wis rupane elek, gak tau di dhuwit, senengane ngramal togel, bener diuber polisi. Lah wis iku dandang pahit. Merasakan manis pahitnya kehidupan, bahkan tembang kehidupan manis pahit ono tembange, nyanyi cowok. Nah, nek wis bar dandang gula tembange apa? Durma. Urip iki wayahe berdharma bakti, di tenaga tokno tenagamu, di bondo tokno bandamu, duwe ilmu tokno ilmumu. Mana bukti dharma kehidupanmu? Nek ora nang berdharma bakti, hati-hati menungso kesusul tembang pangkur, wis wayahe mungkur, dengkul wis linu, untu wis protol, mripat wis lamur. Tato naga mangat wis mengker dadi gambar cacing. Pangkur nang mungkur, nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyoyo. Ayo mlebu nah melok selawatan Riyadul Jannah ra ketang turu. Nggih pangkur kok ora nang mungkur, sampean kesusul megatro tembang kematian. Ayo ngono copot raga sukmane matek sampean, la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Bareng ngoten niku tembange pucung, menungso ya ditembangno pucung, tembang pocong, dilebokno kuburan sluku-sluku bathok, lebokno lawang ciut. Mula wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Mula wong tuwek jenenge buyut. Engko petuk malaikat takoni, "Marabbuka?" "Allahu rabbi." Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Tewapuk malaikat, goblok muni Allah ora iso. Malaikat rokib, "Aja Kang, aja aja." Lha aja piye, iki muni Allah we Allah. Iya, iku ilat Blitar. Ilat ana Caraka. Lah wis gelem sinau wis lho, ana pengajian Riyadul Jannah ya teko. Lho. Aku ana pengajian ya teko. Lho, tapi kok turu? Ora apa-apa. Nek ngaji ki nek melek ya matane melek ya ngaji, matane nek ngrungokno ya kuping, nek turu bokonge sing ngaji. Wis bokonge kon mlebu swarga. Bokong tok. Dan niku cara jadi nembang dari dulu. Makanya karena dari dulu nembang, hari ini dileboni tembang nopo mawon melebu. Solawatan tembang no melebu. Dangdut tembang no melebu. Koplo tembang no melebu. Agar tembang mesti melebu. Karena apa? Basic seninya orang Nusantara adalah basic musik dan tembang karek ngeleboni. Ayo, musik rock melebu, keroncong melebu. Tapi nek ra patek cocok suwe-suwe salin. Musik rock sing maune galak dadi rock dut. Wis. Nggih. Musik keroncong sing maune enak model Portugis dadi campur sari. Biasa Indonesia. Jadi wis ono basic, dadi mbok kira aja ngene lho. Kenapa? Ono wisan basic. Kenapa wong Indonesia itu hormat karo leluhur begitu kuatnya khol? Wong Jawa ket biyen seneng leluhur wis ket biyen. Mbah Buyut diarani Danghyang. Wong sepuh Jawa niku Danghyang. Mulakno nek simbah-simbah sepuh eyang, nek mleset dadi danyang. Sebab wong Jawa ngarani Mbah Buyut Danghyang. Nek wong Arab Syekhun Syuyuh. Apa-apa takokno karo dangyange, nek wis dijawab diestokno. Ngestokno dawuhe para danghyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Dawuhe dipun pundi-pundi mura para danghyang diarani pepunden, omahe diarani punden niku basa Jawa. Lah ngono kudu mbok goleki tapi nganggo mikir. Tapi nek ustad gak gelem mikir langsung musyrik. Nah iku paling gampang kuwi pancen ustad ora gelem mikir ngono kuwi. Langsung musyrik ngono. Lah suwe-suwe anak putu lunga nggih ta. Lunga adoh, mulih kangen, gawakno oleh-oleh. Sing mati di apa, sing oleh, sing urip dikekne oleh-olehe, sing mati disembayangi, didongakno. Tekane anak putu nyembayangi Mbah Buyut sing wis ra ono, upacarane namine srodo. Srodo dilakoni, mula ana jenenge nyadran. Nah. Lha terus Islam teko, oh coba lanono Mbah Buyutmu, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Terus wong Islam golekane gampang soalnya dikubur, fazuruha. Terus dikandani Mbah Buyutmu gek urung mati, kowe radong pindah alam. Nggih, bal ahyaun walakin la yash'urun, mula ila ruhi ila hadrati. Wong matimu ya gak ono panganan sing akeh. Tapi aja mbok gelek kuburane, panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula akhire srada nyadran keblon istilah sedekahan, mula sedekahan. Berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Bareng ngono kiyaine teko, anggere ana panganan dongane Allahumma barik lana, Allahumma barik lana, burak barik burak barik. Mula wong Jawa ana sing ngarani panganan teko iki barikan. Ngono tok betul. Nah, hormat itu akhirnya jadi ketekan khol, ketekan apa? Ya landing. Wong basike wong Jawa wis duwe basic hormat leluhur. Lho ngono betul. Wong Jawa senengane nembang, ya kiroah ya landing, solawatan ya landing, wong lapangane wis ono, apa yang nggak landing? Sembayang, ya wis landing, wong wong Jawa iku wis biasa nyembah Sang Hyang. Jadi apapun di Indonesia terkait Islam pasti landing. Karena apa? Basic wis ono. Lah itu hanya sekedar mengingatkan saja. Makanya Blitar ini juga harus kita ingatin bareng-bareng. Jangan sampai anak-anak cucu kita lupa bahwa kita punya bangsa besar namanya bangsa Indonesia. Hari lahir kota Blitar mengingatkan kita bahwa sebelum Blitar sebagai sebuah kota itu ada dan diperingati, menungso dan wilayah Blitar wis ono. Loh, dulu Kang, siap menyongsong masa depan Indonesia. Dari Blitar lahir Bung Karno yang bisa menjadi tulang punggung Indonesia. Mosok bareng ngene kelasé meng kelas ecek-ecek tok, gak ono sing tukul maneh. Nangis ya. Wong Blitar ono sing bagus ganteng kaya Bung Karno, saiki mek pesek-pesek ngene. Kurang gizi. Tugasnya Pak Sekda mengeluarkan gizi yang banyak. Mlane niku nggih. Jadi kita ini jangan kemudian memandang bangsa ini selalu opo ae kok elek, duwe tumpeng elek, duwe opo elek. Ya nggak pernah bangkit bangsa ini. Sampeyan delok kenapa Amerika bangkit, kebanggaan pada bangsanya dibangun luar biasa. Hollywood selalu menceritakan bendera Amerika, menceritakan Amerika dan masa lalunya. Gawe film koboi gak ono enteke. Ket mulai Wild Wild West sampai The Last of the Mohican. Nah, lalu dibangun. Cina membangun bangsanya koyok ngono, mulai ular hijau sampai ular putih dibangun. Samurai dibangun oleh sejarah Jepang. Nusantara mana ada menceritakan kembali sampai lali pitik lahir ning Blitar wis diarani pitik Bangkok. Ini ta pelem Blitar, pelem Cina. Sing asli Indonesia karek gula Jawa ngono ya. Liyane lali. Bangsa yang lain bangkit menceritakan bangsanya. Amerika ditekan karo Cina, gawe film American Shaolin, American Kung Fu. Kalah perang ning Vietnam, gawe film Rambo 1 sampai 6. Gak boleh bangsa itu malu. Kalah karo Jepang secara spiritual, gawe film American Samurai, American Ninja. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Lho sampean ngono wis gak ero. Jepang bagaimana nggak mengulang sejarah Tokugawa dibantai oleh restorasi Meiji agar anak-anak kecil tahu kayak ke film Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Masa depan Malaysia tidak boleh ribut sesama anak bangsanya, maka Malaysia diserahkan kembali kepada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin nggak boleh ribut dengan anak-anak India, nanti bangsanya hancur. Kenalkan tokoh kecil India namanya Jarjit. Dia nggak boleh lupa anak-anak Cina, kenalkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Dia nggak boleh lupa ada anak-anak Indonesia, kenalkan Susanti. Itu loh cara mereka memperkuat bangsanya. Begitu ku nek wis ngono dadi, akhirnya apa? Orang cinta pada bangsanya. Kalau sudah cinta pada bangsanya, itulah awal kebangkitan sebuah bangsa. Le. Wis kapan-kapan tak terus nek wis bengi. Kula ya sak sore wis karo wong Kediri. Wis wayahe nggih. Wis muga-muga sedaya barokah. Blitar barokah. Nggih, Gus Rofik sehat. Iso ngomong kita panjenengan sedaya. Muga-muga kita panjenengan sedaya mangke pinanggih Kanjeng Nabi dipun syafaati. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah ahsanal jaza. Kami ucapkan terima kasih matur nuwun dumateng guru kita Ki Haji Ahmad Gus Muwafiq dari Yogyakarta yang telah memberikan mauidhah hasanah sekaligus majlis ta'lim kepada kita semuanya. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat menambah rasa cinta kita kepada bangsa negara Republik Indonesia.